Kurang jangan asem ki jangan klek iki jeneng klentang iki lah godhonge jenenge kelor. Dimasak asem sedepe pol iki. Ya mene lho mangan, kalau mateng. Iduke ndi cidike, Dek? Jangan kentang. Godhog sik sampai medhok. Nah, bareng ku bumbu dilebokne sono tok wis. Ya nek dolan nang ngisor kae. Halo. Halo. Guyu ta. Senyum. Senyum dong. Jangan asem ge.